Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kalawan nyebut jenengan Allah ora ing liyane. Ar-Rahmani tur kang mapari nikmat gede ya Allah ing dalam tunjalan akhirat maring pira-pira abdine. Ar-Rahimi tur kang mapari nikmat cilik ya Allah ing dalam akhirat fakot maring pira-pira abid kang getol ibadah ing dalam waktu di dunjane. Aku lu bakal ngadika ingsun mimba di iftitasil kawal saking sause aina ngawitane ngucap bihamdi ditauli kalawan muji ingkang anduweni kejembaran asyadidil haul kang anduweni kekuatan kang banget wa baduhu lan ing dalam sausene madkur saking basmalah lan hamdalah fa abdulus salam maka utawi lewi utamane hormat Allah ala Muhammad ala nabi kumuga tetep ing atase Kangjeng Nabi Sayyidil Anam kang dadi gustine makhluk wa alihi lan keluargane Kangjeng Nabi al-Adhar kang pada suci khairi ali kang leuwih bagus keluarga pahpad maka hafal sira kalami ing larasan ingsun wastami lan ngarengu sira maqami ing pangucapan ingsun ya saili anil kalamil mandum kang nulungi hai kang nakon ing ingsun anil kalami saking kalam al-muntadami kang narima nyusun hadan apane melenggeri wanauan lan warna wa ilakam lan maring pirang yan kosimu narima kaluhum ya kalam asmi ngarungu sira hudita maka oleh becik ngarungu sira asmi hudita maka oleh pituduh sira arusda ing kapinteran ma akulu ing barang kang ngucap ingsun ing ma wafhamhu lan maham sira ing ma pahmaman kaya pahame wong lahu kang iku tetep kadue siman makulu pangangan-ngangan lahu kang iku tetep kadue siman makulun utawi pangangan-ngangan haddul kalam utawi pelenggarane kalam iku barang apada kang maedahkeun ing ma al mustami sapa wong kang nyuprih ngarungu nahwu sa'i yaiku seumpama sa nahwu sa'jaidun sa'i jaidun yaiku seumpamane lumaku sa'i na yaiku seumpamane lumaka jaidun sapa zaidu amrun lan utawi ku Umar muthabi iku wong kang mengikuti wana ulan utawi warnane kalam alladhi iku kang alaihi ngatasé alladhi yubnadin adegeun alismu sapa kalimah apa kalimah isim pilan fi'il sumatu maka kari-kari harap makna kang ayeuna kang wadokkeun kadue makna fal ismu maka utawi kalimah isim iku barang yadkhuluhu kang manjing ing man min sapa apa lapad min wa ila lapad ila au kana atawa ono ieu ismu majruron iku kang dijarkeun bihata kalawan lapad hatta wa alanan lapad ala misaluhu ta pira-pira contone isim jaidun wa khail iku lapad jaidun wa khail lan khail manane jaran wa gonam lan lapad gonam manane wedus wa zalan lapad za wa tilka lapad tilka walladzi lapad alladzi waman dan dapat man wa kam dapat kam min man gitu. Wa pil utawi kalimah pil maiku barang yadkhulu kang manjing gebreknya pacontohan kabeh tah aya isim isara isim itu ya raya isim mausul kabeh wa pil utawi kalimah pil maiku barang yadkhulu kang manjing oko ika opo lapad qad wasin dan sin harap tanfis wa alaihi ngatasé fi'lu mislu bana au yabin yaiku seumpamana lapad bana au yabinu atau lapad yabin fi'il kata awinan ya
aulahikot hu atawa patemu ing aina fiil taun opot taun man yuhdisu opo tak ne hong kang nyaritakeun ieu si man kakoli kaya ucapanna ieu si wong Arab ngucap lapad pilaisa ing dalam lapad laisa ucapannya wong Arab pilaisa ing dalam lapad laisa ngucap lapad lastu naon eta las anpasi naonnya logatna pas yan pas anpas logatna lah liarnya lagi awakana atawa ono ieu si fi'lu amrun iku fil amar idas tikok kang anduwene mustaq nahu kul yaiku seumpamane lapad kul wa misluna iku seumpamane kul udhul lapad udhul adkhil udhulu apa lapad udhulu wa in bisatan lapad in bisat anbasit lan lapad anbasit wa asyrib lan lapad asyrib wa kul lan lapad kul lain wakul itu ya pohon jadi barisan wal harpun utawi huruf maiku barang laisat kang ora nono lahu kitab kade sima alamah opo tetanggar pakis maka ngiaskeun sira ala qauli ngatose pangucap ingsun takun maka ono sira nah eta alamah iku wong kang akeh elmune lah iku akeh elmune misalu utai pira-pira contone huruf hatta iku lapad hatta wala lapad wala wal suma lapad suma wala lapad al wabal lapad bal wala wala lapad law walam lapad lam walam ma lapad lama babul marifah wana giro utai keping dalam martakan isim marifat lan martalakan isim nakira wal ismu utai isim darbani kurang warna padarbun maka utai satu warna nakira iku isim nakira wal akhar wal ukhara lan utawi kang weneh al marifatu iku isim marifat al mustaharat kang dimasyhurkeun wa kullu malan utawi saban-saban barang wa kullu maruba naon ya kullu maruba wa kullu gimana wa kullu mau utawi saban-saban barang ruba iku kang utawi lapad ruba alai ngatasi ma tadkhulu iku ma jeung ruba bainahu maka satuhu nema munakarun iku isim nakirah ya rajul he wong lanang nahu gulami iku seumpamanya lapad gulam wa kitabi lapad kitabi wa tabak lan lapad tabak kakelim kaya pengucapan ulama ruba gulami li abik ruba gulamin ruba pirang utawi ayeuna naon panakawan li kadua ingsun abik iku minggat wa ma lan utawi barang wa ma ada lan utawi barang kang ngaliani isi mazalika ing mongkono-mongkono madhur bahwa iku maka ta isi ma'rifah iku isi ma'rifat layam tari hare ora nono mang pihi ing dalam ma'as sahihul ma'rifah opo sahihe isi ma'rifat
Misal utai pira-pira contohna isi maripat adaru iku lapad adaru wa zaidun lapad zaidun wa lapad anna wa dan lapad batil ka lapad iga pa waladi maka lapad aladi dawa dulgina lan lapad dulgina manane kang andone kesugihan wa ala tu tarif lan utai parabot kamaripatkeun al iku lapad al paman yurid ta'rifa kabdi mudhimin maka utawi sapa wong iku kang ayeuna turid ngarepkeun ieu siman ta'rifan ing ayeuna ta'rifa kabdin mubhimin ing ngamakripatkeun lapad kabdin mubhimin kang samar qala maka ngucap ieu siman al kabad ing lapad al kabad waqalan nus ngandikal kaum sapa kaum sarjiin nahasatuhuna ya alatu ta'rif alamu iku lam pakot bolongko id aliful wasol karena utali alif wasol mata yud roju ing dalam kapan-kapan dipanjingkeun ya alif wasol sakot maka gugur ya alif wasol wa id aradatan lamun ngarep arad tak lamun tangarepkeun sira kismata lapal ing duman pirop ing aina duumane pirang-pirang fiil lian jalia derapan yang tak pertelaan kasaking sira sodu sodunya sodul askali opo pira-pira masalah duman fiil masalah duman fiil paya makata iya af'al salasun iku telu ma ora nono lahuna iku tetep kadua fiil rabiun opo nomor kaopat madin siji fiil madya pinon fiil amar almadina fiil mudhari pakulu mayasu maka utawi saban-saban barang kang patut dihing dalam ma amsi ikula opo lapad amsi painahu iku maka satuhuna ieu si mamadin iku fil madi bigoi lapsi kawan orang ono saliru wa hukmuhu lan utawi hukume fil madi fathul akhiri ku patah akhire minhu saking fil madi kakoli kaya ucapane wong Arab saro wa bana anhu lapad saro lan lapad bana anhu manane pertela ijaid anhu saking syek martelakeun ijaid anhu saking syek Abul amri utai kebing dalam atarakan fil amar wal amru utai fil amar mabni niku kang den mabni hakeun ala sukun ing atas sukun misal utai pira-pira contone amar ihdar iku lapad ihdar udi sira subqatal magbun ing akad-akadan al magbuni kang ditunakeun wa in talau lamun aina ngiring-iringi ing amar alipun apa alif walamu lan lampak sir maka ngasrakeun sira wakulan ngucap sira liyakumil gulamu liyakumi becik ngadeg al gulamu sapa bocah wa in amartu lan lamun aina gawe amar sira min sa'a saking lapad sa'a wa min godalan saking lapad goda pa uskut maka ngagugurkeun sira al harfal akhir ing huruf kang akhira bada ing dalam sause takulu ngucap sira ya zaidu ing huruf kang akhir ya zaidu ugdu heki jaid ugdu lunga sira yaumil ahad ing dalam dina ahad wasi'a ilal khairati wasi'a lan lumaku sira ilal khairati maring pira-pira kabagusan lah kita maka bakal nemu sira rasa ding pinter pituduh atau pinter bilangnya teh ngaji liwir bahwa di ngaji wa hakada lan eling-eling iku tetep kaya mengkono-mengkono lapad ayeuna mana tadi lapad ayeuna naon teh lapad wasi'a kauluka utawi ucapan sira fi irmi man roma ing dalam lapad irmi man roma ini lapad irmi fi irmi ing dalam lapad irmi min roma kang tetep dialap saking aina lapad roma tahdur maka ngalap sira ala dalika ing atas mengkono-mengkono contoh bima ustun biha ing dalam barang kang
disampurnaakeun ieu si ma tun hima. Wal amru teh fi'il amar min khopa saking lapad khopa khopi ikob iku lapad khopil ikobnya udi sira al ikoba ing siksaan. Wa min ajada lan saking lapad ajada atawa ki lan utawi fi'il amar saking lapad ajada ajidul jawab iku lapad ajidul jawab ngabagusakeun sira al jawaba ing jawaban maknane. Wa in yakuna lamun ono amru ka opo gawe amar sira limu nas kadue muannas pakul maka ngucap sira lahu kadue muannas kho rijalil abas lapad khopi rijalal abas gitu. Khopi maknane wedi sira wedon rijalal abas ing pira-pira lanang kang amang-amangan iku santri lah. Berapa hari santri mah datang yang ditanyaan langsung kawin tan boga sebenarnya. Abil modal wa inu aja dalan namun sira alhamdulillah ing hamzah ota aunun najam ya taunun jama mukhbirin kang ngawartakeun awiya anatawa iya qad ulhiqat kang teman-teman ditemuakeun ieu si kabeh awwala kulipinin ing kawitan saban-saban fi'il paino maka satuhune fi'il al mudhari ku fi'il mudhari al musta'li kang dukur darajate walaisan arana fil apali ketemuan pira-pira fi'il fi'lun apa fi'il yurobu kang den i'roban siwahu salian mudhari wa tamsilan utawi contone fihi ing dalam mudhari yadribu iku lapad yadribu. Walaisan arana fil apali ketep ing dalam pira-pira fi'il fi'lun apa fi'il yurobu kang den i'roban siwahu salian fi'il mudhari wa tamsalu utawi contoh sakarwa kene di fihi ing dalam fi'il mudhari yadribu iku lapad yadribu. Wal ahrufun utai pira-pira huruf al-arbatu kang papat al-mutabiyah kang anut musammayatu ahrufil mudhari'ah iku pira-pira kang den arani pirang-pirang huruf mudhari'ah. Wasimtuha utawi kang ngumpulakeun kang kayana lian awi al-hawi kang mengkulah kadue ahruful arba'ah na aitu iku lapad na aitu pasma maka ngarungu sira wa ilan ngaraksa sira al-qaula ing ucapan kama wa aitu kaya barang kang ngaraksa ingsun ing ma wa dhamu kalan utawi dhamah ke ahruf min asliha iku tetap saking asale ahruf rubai kang bangsa papat huruf mistu yujibu yaiku seumpamanya lapad yujibu min ajaba dialap saking lapad ajabadai. Wa malan utai barang siwahu salian rubai paya iku maka tau ye si ahruf minhu saking matub tahu iku dan tub tahat iku dipatahkeun di ahruf wala tubal lan ojo merduli sira akhopa ing leuwih ringan wazna apane saking arah-arah timbangane wala tubal lan ojo merduli sira akhopa ing leuwih ringan waznan apane saking arah timbangane aurojah atawa unggule. Misaluhu tay pira-pira contone fi'il mudhari yadhabu iku lapad yadhabu zaidun wa yaji manane lunga zaidun sapa ku zaid wa yaji lan lapad yaji tumeka ieu zaid wa yastajisu lan lapad yastajisu narima kumpul ieu zaid tarotan ing dalam sapisan wa yataji lan lapad yataji manane ngungsi zaid ing dalam sapisan.
Babul irabi utai ki kabing dalam martalakan iraba inturid lamun ngarepkeun sira antari paingin tanggawaruhi sira liroba ing irab litak tapi drapon yang tahanut sira pinut kika ing dalam ngucap sira asoba ing keben ing benar painau maka satune irabi rapi kalawan irab sumal jari ropa sumal hajari maka kali-kali rob jaya wanas bian rob jaya nasab wajib min rajajak jamian hari sakabehe ya jadi ikut berjalan irab para maka utawi irab rapa wanas bian irab nasab bila tamanu bila naos bila tamanui atau mumani hege tamanui kalawan orang kang nyegah Wadah kola ikut teman-teman manjing ya ropalana sapil ismi dalam kalimah isim wal mudore lan fi'il mudore wal jarumah utawi maka utawi rob jarmah yastasiru ikun narima ngaganti ijar bil asma ikan pira-pira isim wal jarmu wajazma tira jajam pil ikut tetap ing dalam kalimah fi'il bilam tirai kalawan orang mang para maka utawi ira berapa madomun iku doma domul akhiril hubi kudoma ire pirang-pirang huruf panas bulan utai ira nasaba bil pati kajab kalapat bila wukupin kon arana tawakub wajaruma utawi ira jr mabil kasih kajab kalawan kasah litab gini karena bertalakeun wal ji wajazmu lan utawi ira jajam pisalimi ing dalam fi'il kang salamat bitas kini ku tetep kalawan sukun Babu tanwin ismil parid mansuri butai kebing dalam martelakeun tanwin isim mufrad kang narima tanwin. Wanawin lan nanwinan sira alismal parid ing isim kang mufrad al munsharif kang narima tanwin. Ida darajta tatkala ngucapkeun sira qailan hale ngucap walam takib lan ora nonong ngawakopkeun sira wakib ngawakopkeun sira alal mansubi ngatasna nasab kang dinasabkeun minhu saking isim bil alif kang alif kami salima kaya umpamane barang tak tubuhu nulis sira ing ma layah talib ora beda-beda ieu sima takul ngucap sira amrun utawi ke Umar waqad adopa ikut teman-teman nemu ya Umar jaidan ing kijaid wa Khalidun utawi ke Khalid soda iku muri ya si Khalid mulah muri lah soda teh iku moro ya ki Khalid al godaa ing dalam benjing soyada ing buburon Wayas kutulan gugur atanwin apa tanwin in adop tahu lamun ngai dapatkeun sira ing isim wa in yakuna tawalamun ono ieu si ayeuna isim bilami kalawan lam Qad arabta ikut teman-teman ngamaripatkeun sira ing isim misaluhu ta pira-pira contona ayeuna kang dimaripatkeun ja al gulamul wali kulapat ja al gulamul wali Bustu Mekah gulamul wali sapa panawakawan kang mengurus wa akbalal gulamu lan madep al gulamu sapa panawakawan kal Ghazali kayak kidang babul asma